Iya gitu ter es yang viral zaman saiki iki jumbo banget ini mas cocok dutan bocori eh janji jujur le nah lo kok mas sewu iki lo kutuku neng kape jadinya ya jujur le sewu bangkrut mas ayo alias mogok ngono ya iya kok yo ngerti mesin barang to gembae ya wong-wong biasane montore mogok nyeluk aku iyalah kowe iki yo iso nyerpis motor barang bareng kok sik roh iki aku yo ngene lho aku iki celuki wong-wong ki mergo nyetre motor ning bengkel iyalah kere-kere ngontai kok no yo gek budal lah toter mesine panas iki lho perlu didem. Ya biasanya kurang jam ngedem. Wah, mas, padahal mas kupire ngelak poli lho, ngene puana. Oh, alah, kowe ngelak to, Gong. Jalo opo? Es. Es si Sri. Beng-beng kuku Bima susu. Mari, Mas. Nyoh, duitnya gua kono, gua esak warakmu. Terpeh ini yang mungkin gak masuk gua. Tante nih, mau cuci-cuci. Gua yang masuk, kok ngon tulisannya kayak gini ya dia. Paling kau sih tuh bagong, istri, mari mas. Mangatusanku jule se oke ha mati di gak rene kan kok nepai lawange lah derek ngamen weh kok asem weh gak rene tenan yale nyanyo rene sai samu apa lagu mar pengen nyanyek nek iki dan ngene bae tak ndodok arung nek sing pawe nak ya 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 yo polo iki lepah tengku mules lho lah sale ndek ya
ampun, Mbah. Lah wis yo gendang alih kono. Panggah ning kene nyapa. Dite ndi, Mbah? Gendang jam wis mepet lho. Tak tek ngono. Wis gambar ungkal piye? Sik enom kejojo kono lho. Peh, peh, piye to Mbah iki? Iki ngono mergo neros nih perjuangan nih Mbah Wigan. Sobie mergo ngene iki. Dale kono. Nyah duite. Jujul tapi iki. Lah yo ngono lah, ora ket mau. Jujul, jujul iki, jujul. Iya Mbah, tak etonge. Teh sepran lho bang, iki ijok bisa isuin kayak gitu ya. Tukang ngamen teman nih, goyongin ini. Masya Allah, jujur lah bang. Jujur separuh, peh, isin aku. Wesh, gawanan lah ya. Ya bang, gak mau enak aku, tak dijinan lho ya. Peh, murah nih bang, gak pengen melu dong ini. Masya Allah bang. Murah nih bang ya. Sobat pengi nyombor wedhus iki. Iki jenenge SOP. Iya dokter. Es sing viral jaman saiki iki. Jumbo banget iki Mas. Cocok jutan bocor iki. Janji jujule. Nah. Lah kok mek 1000? Iki lho kon tuku ning kafe dadine ya jujule kur 1000. Ayo. Bangkrut masih.